Waduh, sapine yang kecil ngamuk. Jaluk bareng mbokne iki mudune. Sik guling-guling iki. Guling-guling sapine iki. Guling-guling iki. Sapine super, guys. Gua super. Calon monster iki. Calon monster iki. Ya, mbokne iki piye? Iki Bagaring kok iso. Calone Bagaring. Calone Bagaring. Ngamuk iki. Apa jaluk bareng mbokne apa piye medune? Oh, iki kudune mimik sik, nek ora mimik ra gelem. Kuwi anake, Mas. Ono wae lah. Ono wae lah. Wah, Mas. Waduh. Waduh, col, waduh, waduh. Waduh, col, waduh, waduh. Cacang sih langsung, cacang sih. Ya, aman. Cacang. Waduh. Sakit teman-teman. Waduh. Waduh. Terus sapine yang kecil ngamuk. Jaluk bareng mbokne iki mudune. Sik guling-guling iki. Guling-guling sapine iki. Guling-guling iki. Sapine super, guys. Gua super. Calon monster iki. Calon monster iki. Ya, mbokne iki piye? Iki Bagaring kok iso. Calone Bagaring. Calone Bagaring. Ngamuk iki. Apa jaluk bareng mbokne apa piye medune? Oh, iki kudune mimik sik, nek ora mimik ra gelem. Kuwi anake, Mas. Ono wae lah. Wae lah. Cacang sih. Kaget itu. Awas, Lek. Iki Bagaring lho, Bro. Iya, calon monster iki. Calon monster ngamuk. Calon monster iki. Iya. Pedetane gedine kok ini. Jos pedete. Bos. Pedetan calon monster ngamuk. Sampai munting. Sos. Kebune ngamuk, guys. Kebune ngamuk, guys. Kebune ngamuk, guys. Waduh. Rono. Wah, sikile. Oh lah keserimpet no. Waduh, ngeri guys. Cancang sih, weh. Piye to ki? Waduh. Malah medeni dicekel. Weh, was montore was. Was. Waduh ning warung, guys. Kakek. Kabur nak ngamuk yang medeni yo. Dicekel ra gelem kok. Dah, guys. Cacang sih.
Ya, lurus. Kencang arep kono kuwi. Set, kencang, wes. Wes kencang kono wes aman. Edan kebune ngamuk. Sing jelas motor itu aku asli iki. Lek parkir lah guys. Nah tuh. Kebu kalau ngamuk kayaknya pelan tapi kalau dipegang ya medeni juga ya. Mantap ya. Olahraga. Malah viralnya orang modal nulungi. Lah yo kebune jos ya. Saya nalani iki di video. Nah, Oh, modelnya malah kayak video. Ada ya. Kita jatuh apa belum? ya kebunnya sudah dicancang guys ini. Udah aman tadi sempat ngamuk. Bus. Sapinya jarah guys itu guys. Musing. Awas deh. Tutuk awas. Sapine monteng-monteng. Ije. Tarik-tarikan. Kan kesiran aku. 12 mau. Ora paling kesiran aku.